Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Madu TV ugi ibu-ibu ingkang derek ngaos ugi bapak-bapak wonten majelis Madu TV menika monggo kita milai pengaosan kitab Minhajul Qawim ingkang hari kedua. Dados sak menika sampun hari kedua tapi tasik manggen bab muqaddimah. Dados muqaddimah menika perkawis-perkawis ingkang dipun kersakaken mualif ugi tujuanipun ingkang kala wingi sampun dipun waos sakmenika ingkang bagian kedua. Mugi-mugi kanthi pengaosan menika kula panjenengan sedaya tambah ilmu, tambah amal, dados napa ingkang kula panjenengan sedaya wonten manfaatipun. Al-Fatihah. Biridallah wa bisawati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu utawi sekabe puji aikul sanain tegese saben-saben pengalem bijamilin kelawan bagus sawaun iku padha kana utawi ana apa sanma iku fi muqabalati nikmatin ing dalem bandingane nikmat amla utawa ora fi muqabalati nikmat iku sabitun tetep apa sana wa mamlukun lan den miliki apa sana wa mustahakun lan den haki apa sana lillahi kagungane Allah. Dados menika kalimat ingkang salajengipun saking waosan bismillah salajeng dipun terusaken kalih alhamdulillah. Wonten mriki dipun terangaken ingkang dipun maksud alhamdulillah niku pengalem. Pengalem niku napa nggih? Lek nek mriki nggih napa? Ngelem nggih. Ngelem niku kula panjenengan mboten duwe hak blas. Dadi ampun ngantos pengen sampean dilem. Jenengan pengen dilem napa mboten? Dadi mboten oleh asline. Wonten mriki pun disebutaken iku lillahi kagungane sinten? Gusti Allah. Dados kula niki senes napa-napa. Jenengan nggih senes napa-napa. Mboten usah pengen dielem blas. Keranten sampun dibatasi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kudu panggah eling wonten. Kudu panggah eling ugi panggah ngraosaken bilih puji menika namung kagungane Gusti Allah. Wa ardafa lan ngenut mureni sapa musannaf atas miyata ing bismillah bil hamdi kelawan muji. Niki bahas tasik awal bismillah kenging napa kok Kyai musannaf bar maos bismillah selajeng maos alhamdulillah.
sing sampun dipun terangaken sedaya kagungane Gusti Allah. Napa niku puji krana kula panjenengan angsal nikmat. Lek angsal nikmat kan digengken muji alhamdulillah kangge duduhane rasa napa syukur. Kados alhamdulillah. Utawi senes wau disebutne ngoten amla tetep sedaya kagungane puji kagungane Gusti Allah. Kenging napa kok diurutne ngoten? Wonten mriki disebutne iktidaan krana manut bi uslubil kitabi kelawan anggit-anggitane kitab karangane kitab sedaya kitab termasuk Al-Qur'an dipun kawiti kalian napa bismillah salajeng alhamdulillah niki sing dinut tata kramane ngoten niku. Dados mboten namung ngarang mboten tapi nggih enten dasar-dasar sing dinut uslubul kitab niki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dados bener-bener ndamel patokan ingkang kiyat. Al-Azizi kang agung apa kitab. Wamalan lan krana nglakokaken bima kelawan dawuh soha kang sahih apa ma mingkolihi nyatane saking dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu amrin nyatane dawuh kullu amrin. Dados dasare malih wonten hadis ingkang sahih. Kullu amrin utawi saben-saben perkara dibalin kang anduweni tingkah bagus apa amrun ai halin tegese tingkah yuhtamu kang den perhatekaken apa bihal layubda'u kang ora den gawe ngawiti fihi ing dalem hal apa bilhamdulillahi kelawan lafat alhamdulillah iku fahuwa mongko utawi kulun iku ajdamu grumpung niki makna sing asli. Ajdamu grumpung niku napa kaya irung sing ilang cagake tengah nggih. Niki hadis cobi mulakno kula jenengan sedaya lekne badhe nglampahi perkawis ingkang sae kudu dikawiti kalian napa bismillah. Jenengan pun bismillah apa dereng niki wau? Alhamdulillah pun saged maos bismillah. Berarti pun netepi kalian hadis ingkang dipun dawuhaken menika punan. Lek mboten nggih ajzamu. Dadi kaya wong sing gruwung ayu lek nek gruwung wis pundi. Saged mbayangne. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat kang weneh aqta'u utawi dawuh aqta'u. Maknane aqta'u niku buntung. Buntung berarti napa buntute. Sapa duwe sapi apik leke buntute ilang napa nggih payu larang mboten tonggian. Dadi sami. Bismillah kudu bener-bener didamel kebiasaan. Arep nyapu bismillah. Arepe ngunjuk nggih maos bismillah. Ora kok langsung mlewayu grudak-grudak glegek-glegek pun lali. Nggih. Mboten ngoten. Dadine kaya ngeten niki aqta'u. Wa fi uhrolan iku tetep ing dalem dawuh kang weneh abtaru utawi dawuh abtaru. Abtaru niku menapa maknane? Ai qalilul barokati. Kidik barokah. Jadi sampun ngantos napa sing kula panjenengan sedaya lampahi barokahe kedhik. Berusaha barokahe sing
kathah malahan. Carane tes pundi nggih ngeten niki, dipelajari, dilatih setiap tandang perkawis sing sae dimilai kalian maos bismillah. Napa angel napa mboten? Mboten. Gampil kok maca bismillah niku gampil, tapi kula yakin nggih gampang lali. Percaya nggih? Nggih, nggih ngoten niku lho. Niku penggawene setan sing kados ngoten niku. Setan nutupi manahe kula panjenengan ben mboten dikawiti kalian bismillah. Niki nggih maklum napa malih setan mboten saged mati, nggih to. Dadi profesor kangge nggodha sinten manusa, nggih ngoten niku. Ditampa tapi usaha. Lha pun ketinggalan piye? Nggih panggah maca bismillah. Nggih panggah maos napa bismillah. Mas yo ketinggalan. Duh aku wis oleh nyapu separuh rong bismillah mang ya di bismillahi ngoten mawon gampang. Gusti Allah mesti nampa, nggih to. Nggih. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem riwayat kang weneh bi bismillahirrahmanirrahim utawi dawuh bi bismillahirrahmanirrahim. Dados kalimat wau kullu amrin ribalin teruse sing boten dikawiti kalih bismillahirrahmanirrahim utawa bilhamdilillah la yabda'u fi bilhamdilillah utawa bi bismillahirrahmanirrahim. Dadi niki sami. Wa fi ukhra lan iku tetep ing dalem dawuh kang weneh bi dzikrillahi utawi kelawan zikir maring Allah. Maksudnya enten mriki hadis kathah sing sejenis tapi kalimate sebagian enten perbedaan. Enten sing damel alhamdulillah, enten sing damel bismillahirrahmanirrahim, enten sing damel bi dzikrillah. Wa biha lan kelawan wa biha lan kelawan wa fi ukhra sifatnya kan tasik umum bi dzikrillah ngoten ya tabayanu dadi pertelo apa asaruha labete wa biha lan kelawan wa fi ukhra ya tabayanu dadi pertelo apa annal murada temen sedune kang den karepaken iku al bid'atu ngawiti bi ayyi dzikrin kelawan endi-endine zikir kana tinemu apa zikrun. Dadi kesimpulane ngoten. Pokoke setiap badhe nglakoni perkawis ingkang sae zikir napa mawon zikire kesimpulane ngoten. Tapi sing paling sae ndamel bismillahirrahmanirrahim. Kranten niki termasuk kalimat ingkang dipun sebutaken wonten Al-Qur'an. Al-Qur'an dimulai kalian napa bismillah ngian mulakno disamekne ngoten. Panggah dieling-eling. Wa qarana lan gandeng sapa Kyai Musannaf alhamda ing muji wal jalalata lan lafat Allah dadi alhamdulillah digandeng dados setunggal iku isaratun isarah ila annahu maring temen satuhune Allah subhanahu wa ta'ala iku yastahiquhu ngehaki ing hamdun lidzatihi krana dzate Allah. Niki bahasane pun dhuwur lek ngeten niki. Dadi kenging napa kok alhamdu kalih Allah digandengne kangge nduduhne lekne lafat Allah niku duwe hak kangge napa hamdun. Alhamdulillah
alhamdulillah abdi ora pantes